Alhamdulillah. Nasaluka bi anna lakal hamd. Ya badi as-samawati wal ardi wa hayya. Barika Rasulullah Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Ihdinas siratal mustaqim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 14 iku an Abdullah al-Antaqi sangka Abdullah al-Antaqi rahimahullah qala dawu sapa Abdullah. Dawe khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utai barang 5 hunna iku utawi khamsun. Khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utawi iki ana barang 5 hunna kang utai khamsun min dawail qalbi iku saking obate ati itu tambane ati. Inda qaswatihi nalikane atose qalb. Wa hadil khamsatu utawi ikilah barang 5 makhudatun den alap dijupuk min kalami Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas saking dawuhe As-Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Kama kau dina perkara zakara kang nyebut ing Masab An-Nawawi fit Tibyan ing dalam kitab Tibyan. Wa zadalan nambe sapa ba'dun sebagian ulama hadil khamsati ing atase ikilah 5 nambe asya ing boro-boro perkara kathiratan ingkang akeh. Lakin ba'duha tetapi ini sebagiannya khamsah utawa ziyadatu ba'dihim iku yadkhulu manjing apa ziyadatu ba'dihim manjing fiha ing dalam khamsah. Maksudnya sebagian ulama mengatakan tidak hanya 5 tapi yang tidak 5 itu semakna dengan 5 yang sudah disebut ulama ini. Siji termasuk berhati-hati mujalah satu sholihin yaiku ngancani lungguh wong soleh-soleh kabeh ayil khairi tegese ngancani lungguh wong soleh-soleh. Maknane khuduru majalisil wa'di tegese nekani majlis-majlis nasihat wa akhbari sholihin lan cerita-ceritane wong saleh-saleh. Terus lungguh be wong saleh maksude lungguh pas ngaji. Niku khuduru majalisil wa'di nekani majlis-majlis ngaji. Wa yadkhulu lan manjing fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mujalasati sholihin apa asum tu meneng. Wal uzlatu lan uzlah memisahkan diri anil khaidin. Sanggeng wong sing slurup ku manane tenanan fil batini ing dalam barang batin. Jadi ngancani wong soleh menghindari ngancani wong sing ora jelas-jelas. Wa qiraatul Qur'an lan obat ati nomor 2 maca Qur'an. Oleh maca bitadabburi lan diangen-angen fil makna ing dalam maknane. Wa ikhlaul batini lan ngosongno weteng. Ngosongno bitaatil qalili kelawan njupuk sing sithik minal halal sanging barang halal. Jadi senajan to halal mangane sak cukupe sak kadare fa inna aklal halal. Mongko sak temene mangan barang halal rasul kulli iku dadi pokok sangka sakabehane ibadah. Li anna aklal halal karena mangan barang halal yunawiru iku iso madangi apa aklul halal madangi alqalba ing ati. Nah ati wis padang fatan jali mongko dadi pertelo. Lo fatan jalia mongko dadi pertelo apa miratul basirati apa kacamata hati. Miratul basirati. Nah iki kuwi maknane kaca bergolone ati, kaca ngilon yo. Nak pakanan halal maka hati kamu ibarat kaca yang terang, iso napa ngutip utawa iso nerawangi gambar-gambar sing ning sekelilingem. Dadi padang minas sodai, terbebas minas sodai saking gereng utawa saking rek. Iku maknane gereng napa jenenge. Pokoke kaca dadi burem. Al muwarrisi kang nyebabno lil qaswati maring atose ati. Wa fil hadis lan tetep dalam hadis al marfu'i kang den angkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawa ana dawuh salasu khisalin turisul qaswa. Salasu khisalin te ana telung tingkah uturisu iku iso nyebabno apa salasu khisalin al-qaswata ing atose ati atos fil qalbi ing dalam ati. Siji hubutu ami seneng mangan. Wa hubun naumi lan seneng turu. Wa hubur roha seneng istirahat. Iki kowe mlebu kabeh seneng mangan. Seneng mangan, seneng turu, seneng santai. Bar mangan rokok.
Engko wareg turu, wis mlebu kabeh. Iku mari ati apa? Atos. Maksudnya wis atos tambah atos ora kok sangka atos dadi atos. Untung ijek ngaji, mujalatus sholihin oh. Cek ngumpul yang soleh-soleh. Pokoknya utang jasa be aku nanti jaya utang jasa be aku mergo ngaji. Wa qiyamul laili lan obate ati ku jumeneng ning bengi. Salatun nafilati tegese salat sunat. Salat sunat badal istiqodoti sause melek menanomi sanging turu. Maksudnya aja kok melek bengi mergo lali rong isa. Dadi kanjen melek bengi perkara salat tahajud ora kok setengah papat milir rong apa? Isa ndablek jenenge. Mosok setengah papat urung napa? Isa. Wa tadru ulan DP ne pangeran inta sobahi nalikane meh esuk ai inta kurbi tegese meh marki esuk. Ai tadruul baki tegese DP ne wong sing nangis tenan fi awakhiril laili ing dalam wektu bengi sing akhir. Li anna akhiral laili ku waktu tajalliyati ku waktu muncule tajalline pangeran, waktu tajalli, waktu muncule rahmat-rahmati Allah wa nuzulur rahmati lan turune pira-pira rahmat. Wa zatalan nambahi sobadum sebagian ulama termasuk Batiati sebagian ulama nambahi kasrotal istighfari ing ngekeh-ngekehno njaluk sepuro wa dzikral mauti lan eling mati wa ziyaratal kuburi lan akeh ziarah kubur. Terus sebagian ulama nambahi istighfar sing akeh eling mati ziarah kubur. Mesti delok kuburan iki lho. Mesti nak delok kuburan ya delok kuburan anak ziarah Wali Songo delok kuburan ping 9 ning dalan delok wong wedok ping ribuan. Niku ya engko pangeran dhewe sing ngitung piye ku totalane piye. Saya ziarah ya apik, layabane ku sing anak ziarah kubur sekali-kali merem ning bis nganti ketemu Wali Songo. Liyane iku wis merem. Mergo ndelok patok mok setengah jam, ndelok wong wedok Cirebon nganti Surabaya. Pirang jam? Akeh di kira-kira kowe. Gak kowe ora bakas kiai liya kowe lho kowe. Akeh ndi? Gak jujur ya. Ya soalnya tong dhewe engko pangeran pirsa. Kemko di sepuro, orang sepuro ya keben-ben, mungkin salah di sepuro. Nak ziarah ya ape, jelalatane wis ora ape. Wa zata ba'duhum kasratal istighfar wa dzikral mauti wa ziyaratal kubur lan ziarah kubur. Oleh ziarah mu'tabiron hale wong sing ngalap teladan di hali sukaniha kelawan penduduke wong-wong sing manggon kuburan. Lagi aku sing ra setuju sebagian ulama nambahi wa musyahadataman nanyekseni wong finnazi ing dalam klerak-klerak wah iku sinis. Dadi nak Mustafa klerak-klerak delok kan ya iku ibadah apa? Apa? Ibadah. Dadi nek ana wong nazak kon delok ana niku ora cocok kula niku sakit napa? Sakit nazak ku ya lara napa? Didelok. Nah niku ora cocok kula fatwa-fatwa anu ora cocok yes. Sok wong nazak anjen yo lara tenan. Niku nek didelok malah lara meneh malah dadi srausane niku. Mok tambahane ulama. Tapi mboten cocok kula. Mesti sanut sing wau lho sing ora usah tambahane. Dadi cukup apa? Napa mujalasatu sholihin qiraatul Quran ikhlaul batin qiyamul lail wa tadarruk napa intasab. Wal maqala al khamisata asyar tadi mun maqala normal ya niki sing wal maqala al khamisata asyar makalah sing ke-15 an jumhuril ulama saking mayoritas ulama. Nah niki tenanan niku. Iku ngene ana dawuh annal fikrata ala khamsati aujuhin. Annal fikrata sak temene mikir iku ala khamsati aujuhin ing atase 5 pira-pira cara. Jadi mikir iku ada 5 cara atau 5 model. Qala dawa sapa aliyun karramallahu wajhah la ibadata katafakuri la ibadata ora ana ibadah iku wujud mesti ora ana ibadah sing nilaine katafakuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utai lan dawa sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat dawe al fikratu ta mikir sirajul qalbi iku dadi lampune ati. Fa idza dhahabat mongko nalikane ilang apa fikrah fala yudu ata mongko ora ana padang wujud lahu kedhe qalb. Wa fil khabar niku tetep dalam hadis dene dawuh tafakkur saaten utahe mikir sak mongso. Nggih saiki maknani sak jam, mboten nan ora. Maksud sak kok sak jam dhisik ora ono jam wae tafakkur saaten te mikir sak napa? Mongso. Aneh-aneh iki sik. Yu khairun wa apik min ibadati sitina sanatan tinimbang ibadah pinten? Sudah tahun.
Mungkin kalau warai carane mikir, jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah pinten? Sudah tahun. Sesaat itu tidak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. Qala Syekh Al-Hafani. Ai tafakkur tegese te tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah taala. Wa fi sakaratil maut ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat. Iku khairun luwih apik min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah. 5 krana perkara ya tarota bukang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ing atase mengkon-mengkon pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek pangeran sedanten, ulama parek pangeran niku nomor 1 barokah mikir. Nah ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampeyan tambah utange akeh ibadah jas tenan. Soale kalah mbek ibadah sampean. Jadi mikir itu gini gitu. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawe pangeran kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita baleni malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim. Falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, mbok yo Firaun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan, nyawamu pe mati yo merusut ngono wae. Nek mestine ke kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha in kuntum shadiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kue jadi sugih, jadi kepleset terus macam-macam lah. Lalu Quran nak jelek manusia seperti falaula in kuntum khairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya kata Allah dan kamu penguasa, ya sudah nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane pangeran nggih wae delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrem kuwi memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik. Ijek duwe organ tubuh. Organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus pangeran oleh gawe kuman niku piye carane? Oh itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah itu seramutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun mau kepengin mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut pangeran secara benar mergo diwarai calane eling pangeran kaya sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contoh saya kiai ini Anan Mustafa susah. Ini Gus.
Susah kulo, tapi ya gak apa-apa musus. Kulo nganti saiki ra dhewe, jebule Mustafa dhewe ageton kulo. Pasti kulo sufi ku ape anut Mustafa, jebule saiki dekne dhewe awah nyoro ya. Ya kapan apa tak duwe Mustafa ben. Aduh matekno wong. Iki min asratis saah no. Alamat ya apa? Apa? Naruhan sebeling, raine beling pantes gue. Jadi ben ngono, pangeran yo ora kalem rahmate mus tenang ae gak apa-apa sing. Engko tak laporno, mboten napa-napa Gusti disumbul. Suka ge boten, kiai ge boten wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai kiai cilik. Tetep kudu saleh, rezeki rapati lancar. Suara. Dadi kiai gedhe wae enak rezekine akeh. Tapi ning donya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu jeling dawuhe bapak. Termasuk dawuhe bapak paling saya kenang tuh begini. Kula jeling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis. Untunge apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih. Wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya, itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami template, buka toko salam template terus sowan itu sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara zahir keramat. Pengaruhnya gede iki sing pidol iki. Nah, itu kalau dia wali betul indah pasti risih. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam, pasti risih kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risih, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risih. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenan. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih, yang mulang fikih, dikasihkan kiai, yang bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngitmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul, malah kumo luhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan itu. Bagaimana calonan presiden ya bagian kan kejugeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini. Tawaf itu 7 kali putaran. Jailan al-baita an yasari, posisi Ka'bah harus sampai apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak. Nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat. Jangan-jangan kamu nginjek asasul Ka'bah, itu pondasi Ka'bah. Sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke marwah terhitung 1, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak. Woi, tak lawan tenan. Indonesia niku jek akeh orang ajar. Itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risih, kalau wali betul pasti risih. Hanya risih terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah, keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya memang misanan sama mbah saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Syukiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku daga paling wong sowan gawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan.
Kok kowe salam tempel kan kurang ajar. Salam tempel ini 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaat Gus Bam bis swarga 1 juta jaluk swarga. Aneh-aneh. Aslinya medhit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi lumayan seneng kiai tapi ya serah. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran. Mulane kula niku sampai ulama terutama kiai fikih sing ikhlas lebih. Niku seneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwes pun dituwelpon ana dering apa HP, goleki HP terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa nak salat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mutadak tak khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil samawati ya rafa wa milul ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'd. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdu te puji. Kan normal alhamdu rafa mergo mubtada muakhir. Sifate alhamdu mil samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil rafa karena sifatnya alhamdu, asamawati jar karena mudhof ila. Terus wa milul ardi rafa karena ataf, wa milul ardi jar karena mudhof ila. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat orang Arab kagum. Ini tidak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih. Mereka rofak nasabnya bener. Padahal boleh cilik nak salah diduduk guru nih. Nak ngaji ini musola ngersalah Indonesia diduduk apa? Jajal lah. Rabbana lakal hamdu mil isam. Goblok milu. Mesti gue ger gurune kayak gurune dia ya ora nakhune. Lah kok gurune ku ya ora iso tapi anut gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum tuh. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza di Golan di ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris malah. Buareng salat sing wong Jawa iku ngimami. Allahu Akbar ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdu. Kabira yo bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Bener kabeh. Rabbi firli warhamni wajburni. Dicucuk. Masyaallah anta fasih maksud bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan panjen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alayka ayyuhan nabi bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alayka majrure ala, ka iku mabni. Ayyuhan nabi munada mufrad, ayyuhan nabi rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fase. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman cilik salah wa rahmatullahi. Goblok wa rahmatullahi kan. Wah kira wapal tenan. Ya ora roh nak butuh villager gurune ya ora roh. Masya Allah bodoh kok baru kayak ngono iku sanggeng. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib wong Arab nganti guri. Bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua wis ra salat terus angkat telepon jadi soli jadi piye karo Allah Karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno apa? Salate, tawafe karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Wong paling gioblok wis pinter lho. Iku kok kemenak ono kok KBIH ono kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan dilatih. Lu nak ngantem ngene cung yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ono tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujud nontonan jam 3 dipraktek nontonan ngantem pertama nih jam 3 ula itu bener kabeh
Sampeyan ora kaji dunia nyun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas syarat yang dilempar syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal apalagi pakai dolar diulang. Setan dalam dolar. Wah senengan ya. Itu jelas nih gue takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kada sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun. Orang pinter weh. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali jebule nggo cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Dadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Dadi serang ora salah. Lho kok bolak-balik haji tawaf jare ketua apa regune iku tawaf wis ping 7 jare ibu-ibu ning gurine niku jare lagi ping 6 bantah-bantahan sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan iki mamang kabeh nah cara fikih kan ngambil al aqal 7 ben 6 kon milih 6 ketua rombongane mau kalah lho Bu sampean ra percaya kula lho bukaan bareng dibukakno apa doa putaran ke-7 Jadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Jadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndedonga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus apa kok Pak? Iku ono kitab ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah yo pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah, matene wong. Dadi karet versus doa. Wah, matene wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak?" Pokoke kula melok e. Nah, akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nek wong alim kan ketara gene, ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takon, "Mun Bapak, pokoke terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih alaqol apa? 6 apa 7 ya milih 6 tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kelas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5 tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti ndak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka orang lempir langsung pisan. Iya kita Gus. Lempir kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dene nak ngono iku Gus bahaya lempiran. Bahaya nek misale kowe kesusu buka terus untuk telu piye. Misale kelet apa? Kelet kan tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darah ni kajine rasa, wah ngamuk mesti, larang kok kasar loh tadi. Melane medit itu ono barokah ya, mereka eman nak ras sayuran bayar. Ayo orang Indonesia barani sholat rasa tenang ya. Ono manasik sholat, mereka rasa gak bayar rasa awes. Melane Indonesia gue lucu, kajine bener nak sholat do salah. Perkara ni ora tahu dojok ngajari sholat, ngerasa rapopo ngrambayar, tapi nak haji. Bayar. Mana apa salat itu berbayar? Ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat bisa niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene kosong. Lah sing pindah lagi 6.
Kan kurang sito. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawif didudono doa putaran ke-7. Lho Gus dongaku tok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, wah. Akhirnya ya, dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu imam. Yo dijiwai yo. Tapi nek mutawif kan keseringan wong tau ana mutawif tak takoki, tapi rahasia tapi tak omongno. Tak omongin. Pak, kowe udah kaji tenan, jawab lucu. Gak Gus gak kaji, sebagai ritual. Tak takoki, kenapa ora kaji? Ku wesel lho Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif, ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi kadang kalau adus, kuwesel sabun. Tapi rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya. Tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh capek loh. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat loh. Kuwesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dekne ceroboh itu tinggi sekali wong. Kelakuane ngono maksudnya iki angel teman terang no. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak buat takoki ya milih fikih, cara fikih nak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain enggak debat, yang lain enggak duwe ingatan. Ngono sing nganggo Ka'bah nangis ya Allah, nus aku ora roh ping 6 mbek 7 iku. Moe menang kalah nangis ro Ka'bah nangis malah repot menang ngajak wong iki wis. Menangis utange bawa didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi semuanya tertata. Lalu saya itu sampai bosen ngomong takok haji. Karena saking tapi ya seneng loh tetap seneng karena itu ilmu. Karena terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia. Karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah luar biasa. Karena tadi manasik kok kemenak ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masyaallah tenan. Sampai wasiat sing ra penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Wangking wis masyaallah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Lho ora ono kaji lomo kok Indonesia terus diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoke macam-macam. Akhirnya agar ono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real luwi. Iya gue Indonesia dok. Wah jos, wah apa? Jadi masya Allah tenan Indonesia. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah swidak tahun kowe mau iktikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah-Ka'bahan digawe tenan. Sak multazame sak opo diwarai detail. Wis kok latihan militer tenan, detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijri Ismail diterangno, Bu ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mblusuk jero Ka'bah. Mergo Hijri Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijr Ismail. Itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya.
Wis mutawi nerangno, kemenak nerangno, kiai tanggane nerangno. Wis ngono diomongi. Eman Bu ya wis bayar larang gak sah. Lha sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wis bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi, perkarane gak bayar. Gak sah tenang ae wong salat ae. Ora bayar sembrono. Ya eling-eling. Dadi maknane mikir enggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuh Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini enggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Karena wali itu wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa nah wali Indonesia kan gak, kadang rambutnya gondrong, terus atau wadus, terus ono maklar umate darani salate ning Mekah ngono wis iso dadi wali. Wah rugen itu dakok pinggir segoro. Terus klunak jupuk tegesan terus muni iku ngajine ben Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wakil aja siji loro. Mustafa WA. Setelah ketemu wali baru, rambutnya keriting. Sering diparang tritis. Nah nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk apa jan wali. Wali kok ameneng parah. Tapi nak jare sing percaya, ora Nabi Khidir kan senane pinggir segoro. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya iku anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di parang tritis, misalnya Mustafa milihnya parang tritis, roh wong buka aurat dikandani. Bu, niki hisabe berat diklambeni lah, diklambeni. Diwarahi carane ibadah. Syukur-syukur gelem diwayo urutannya. Urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi ya sok apik, pokoke intine ulama iku apik. Ayo milih dadi ulama apa dadi wali? Ayo milih dadi ulama wali. Masalahnya pilih ora tetep ora kasil, bismillah tetep ora kasil. Ora iso kabeh wis. Mulane kula nu ana wong aku jek eling betul dawuh Bapak. Wong terkenal dadi wali, mbek terkenal dadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal dadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman Ihya datang ke saya, Gus kula badhe khataman Ihya. Syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kula tak mau Ihya teng ngarepe jenengan. Baca. Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca Ihya. Terus beberapa putra kiai Gus kepen kula untuk sanad Ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan. Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca Ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan carane bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah terkenal wali ora wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi mbah iki. Kalau minta template 10 juta, dungane bangga. Yo masyaallah mubarak. Baros. Ngono. Wali Indonesia maksudnya wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab. Memang maksudnya wali ya. Kok Syekh Abdul Qadir Jilani wali memang ulama betul. Beliau tiap hari baca 13 kitab. Syekh Abdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedina ngorek kitab 13. Itu termasuk nahwu. Rumangsa Abdul Qadir sampean manakipan koyo kowe bari keman pitik mulai. Wah iku. Entuk dhek 20.000 terus mulai. Ora ngono iku. Abdul Qadir ora men manakipan wae. Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Dadi gak ngarah dekne salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah lho. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan istafala yastafilu istifala. Dise eling musuh. Ayo fa'ala yafailu tafila na afala yufilu ala nasawa celing betina ngono dadi nak murid-murid e ana betina ruame farroha yufarihu tafrihan ngono betina sing repot tak mulai wudu paling mulai pikir masa dimasu nah iku sak ini mesti London mergo wae tasrifan wis kena muktal apa mudhaaf ngos mesti mikir wong pinter lah mesti mikir lam yartadda apa lam yartadi mesti mikir ayo kena maca lam yartadda apa lam yartadi ya kemungkinannya loro nak sangka madi irtada yartadi berarti kan nakis yai berarti lam yartadi mergo khatfu harfil illat mergo partene mangkus tapi sangka irtada yartaddu berarti macane lam yartadda perkarane mudho
Ya aku bedino sorokan mesti banget alime ora terima. Jadi misalnya kok semua coba bab rida, walam yartadi orang nganggo irtida, mereka mesti nakis, mereka irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtada yartadu, kok lam ya lam yartada, mereka mudo. Sorokan gunane ngono. Lah nak doane ya tak tampa sorokan. Nak kepenisen ayo. Mesti kepenale mau penisen. Lah biasa cobaan ra konangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan bae aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim mau kepen isen jawab. Ora usah yo. Kepen alim mau kepen isen. Wisan Mus, biasa khotbah pah-pah jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane ben cilik-cilik wae sorokan bae aku. Bocah ahli aja. Salah yo pantes. Ya tahu kalau parani kiai wis sepuh Gus ben sorokan ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten napa Gus. Nak salah Gus salah nomor ketua, Mbah. Matane wong tenan. Saiki lho nate beberapa kali dhewe santri tuwa. Dal syaratte iku kudu muridé sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B ajane ngaji sing top iku muridé sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo, sida ngaji apa sida isin? Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumang samu Imam Malik sing maca boten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono nguri mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol nguri. Terus usul ya Imam Malik idzan lana an nuqri'a kita bakal muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca muwatta. Terus dari Imam Malik iqra ala hadza. Kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rada ngotot. Rada kotok Imam Syafi'i ora rontok nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustad. Imam Malik mulai rada mangkel, bocah iki piye kerep. Dia ini pertama teko. Terus takoki, "Min ayyi an anta? Kamu orang mana?" "Min fata Quraisyin." Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ngaji diwaca apal macane bener. Ora dihafal lho, pancen roh terkipe, paling kok nang koyo kan dihafal. Semenjak niku terus innalaka la sya'nan wa innalaka la nurun fala tudfihu bil maksiyah. Kowe sampean akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar. Beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih, saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang. Termasuk sama ponanya Lukman, cucunya Basibir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman, tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, terus beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan. Di Langitan ya pernah saya tidak sowan, karena saya menghormati kiai-kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, adalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kerso nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab itu. Nah, orang tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah Bahmun al-Ulama al-Mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya yang khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Nah, kena gelem ya monggo, betul masalah. Nara gelem ya segini ki. Teko ngaji bar mulai nyate klatak, alhamdulillah bar ngaji. Sekarang pokoknya lapor bojo, wah bar ngaji deh, pokoknya ngaji nih gus pak enak. Lah yang nerang nopo, gak perlu, gak perlu iki lo rekamannya. Aduh, murid tak dong ini, agar kon nerang wong liya seribet ya, tak kayak file, takok barang. Ayo kelakuan ngono to, aja. Enggak kelakuan ngono to. Milih nerangno wong milih ngekeki file.
repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim As-Sadiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intakola ila rafiqil ala saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu setelah khatam muwatta beliau hafal baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang kok ora hafal iku gak. Sangu deh nih. Sangu hafal maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Dan ini senengnya aku kowe wapal Jalalain terus alim terus ngaji ning kene masyaallah kaya apa nek mati. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misalnya ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku. Dong toh tersinggung toh. Kita ya dong santai. Gak ada harga diri. Malah nek kula gojol ku gak haram karena wis sing digojol ora ada harga diri ya santai. Saking apik atine menawa dadi gak gampang gelo. Qalbin salim apa? Dadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku kabeh. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromen, alim apal baru ketemu. Dadi ketemu ya cepet. Ya cepet banget. Dan akhirnya gurunya langsung ngekei ilmu sing kelas A karena wis ketok murid iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takrir, beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama, jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun, saya sinauni dulu, ngaji Ihya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya rekib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab, berarti saya benar 100%. Tapi nak aku misalnya bengi buat rekib rofa kok Mbah Mun mau jer, berarti tekem cek kualik. Rofa kok menculate jer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi mbok min. Itu kan terlalu, manu maknane wong min iku dari kan kaceke ya kakean le dul apa? Paham apa? Sing repot kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya khabatun biji. Mulane dadi guyonan, salah titik jadi mati. Ana murid tuh gobloke ra karuan. Dikandani gurune, habbatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Jinten apa? Kita pendek ini hayatun sauda. Oh, dawaun. Wah, akhirnya golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng ku kobra. Oh, wong ijazah dekne. Kitabe apa? Hayatun sauda dawaun min kulli da. Dadi maknane ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ireng tenan, dekne dhewe nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun wong dekne kitabe obat. Nak hayatun niku obat cekel dicokot ya wis taqabbala wa minna minkum ya. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Dadi apa salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulli da. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mane bener ki ngaji mbek guru ni bener. Dadi nek kitab salah tak bener no. Tetep mampu lho no kitab tulisan salah mampu. Ya, gelem ora ayo ana ngaji sorokan. Kepentok ilmu, pentok isin. Kemungkinane yo. Golek isin yo haram. Ora usah semari perkara tok wis. Malah ras. Gak usah ya yo. Wis ngaji ngene-ngene wae wis gajarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten? Ibadahe pinten? Swidak tahun. Ya mesti wae lah. Misale kowe swarga wae. Misale Mustafa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nek ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem, wong gendut gelem.
Sementing kabeh iku belajar li ihya'i ulumuddin urip-urip agamane pangeran. Nang ibadah gak. Ibadah dhewe baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik tapi enggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah piye? Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sitina sana. Padahal saat maknane ora sak jam. Mok sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni saaten niku sak jam iku keliru. Wong dhisik ora ono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasaah arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam itu sama dengan situna daqiqah berapa? 60. Ora ono Nabi. Dadi saah itu udah sak mongso no? Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak saah. Iku tiwe apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah ora ulama iku amen mikir kerja gojek apa adol pitik. iku ora ulama iku pedagang. Apa meneh mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik terus engko fee-ne akeh. Tambah ra ulama iku maklar iku aneh-aneh iku. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ra ulama iku apa? Maklar. Tapi ya lumayan maksudnya lumayan yo rame-rame Islam tapi wis ora ulama. Malah ono penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek sorokan gak apa-apa tak buka. Aja ya ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki to. Nah takoki kok ora alim piye? Gak sungkan Gus wae asline iso cuma adab. Ya tak warai carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan adab ya Gus Pak. Jadi kesane ora krana bodoh tapi apa? Adab. Ya semono ae takoki wong. Wa qala Khalil Ar-Rasyidi wala yasuru lan ora hasil apa tafakkur mikir ila bimuda wa mati dzikri lisani kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan ma'huduril qalbi semertane tumekane ati. Dadi zikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong ati hadir. Hatta tamakana singgo tumencep apa dzikru dzikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husul hadzal qadri te hasil ikilah kadar mutawaqqifun niku kandhek ala makrifati ing atase makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Itsma talam ya'rif. Krana nalikane ora ngerti sapa wong hu ing Allah kaifa halika ya apa ya tamak kanu dadi kuat apa zikruhu ilinge wong biqalbi ana ing atine wong walisane lan lisane wong. Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi kok dhewe Imam Ibrahim Ar-Ruqi wa isbatul haqqi uta kang aran makrifat iku isbatul haqqi iku netepno Allah taala alama ing atase perkara huwa kang uta Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi kharijan zat sing keluar angkuli mauhumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel sing diarani ma'rifatullah apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau wahem-wahem atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungokno tenan ben dadi wali. Dadi wali apa dadi ulama? Dadi wali sing kau ulama, aja dadi wali sing jalur bahasa Indonesia repot wali bahasa Indonesia. Ya mau. Ibu ratus ngono wis amen ning gunung ndihen. Kowe milih dadi gunung kidul apa milih sing segoro? Gampang di cara populer rohan dadi wali. Kon kluyar-kluyur ning segoro apa ning gone gunung? Gampang di nek ning daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di. Ngomen nyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah. Wali kok nyolong pelem. Oh makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tak warai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Rungokno tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu 3, trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahud, ada nasud, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah, ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala.
Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya Fuad. Unik betul. Ada orang itu sujud ke Misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini canakal. Sujud orang mari untuk duit, pokoknya diinjek. Si soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si soleh ini marah. Terus dia bilang gini, "Fawwah la yaghfiru wallahu laka." Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak ngampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Utawa muni janjuk gue malah apik. Kakek aneh gue malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfiru wallahu lak. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, qul li hadzal fata al abid mang dalladzi ta'alla alayya alla aghfiru dzunuba. Mang dalladzi ta'alla alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang? Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, nyifati Allah kok karepe dhewe. Misale Ruhin mangkelno aku, padahal ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Khen Allah ora bakal nyepuro kowe." Lho bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu may yasha wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya cah nom iki saking ngamuke demi Allah, Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ramah maafkan, padahal Allah bisa saja. Atau mendingan juan cok wong kok fase kayak ngono, ngidak-ngidak aku. Atau tarung menisan, mereman lah kawan. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh teman. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzatnya bi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya. Enggak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, enggak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang semestinya. Lah supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Lah iku wong saleh-saleh kudu eling. Wong saleh kelakuane ngono iku, mun Islam sing sok ekstrem. Sok bener dhewe itu senane ngono, anggere musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Mulane koyo kula masih sampean ngajine wis ngene iki ra iso. Ilmu ora manfaat. Ora iso. Iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua jadi kiai. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa sedintaki Gus Pak. Pindah. Ora apa-apa, ora masalah. Allah ya seneng ae. Pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia ning Korea. Barangan wedhus nih, masalah. Kalau nanti ketemu mufti nih teng Boyolali. Kalau riyen mufti lho, saat dia kan wedhus. Tapi teng Korea aku saat mate nopo iki. Guyon nih. Wis gak apa-apa, ke zaman mufti ikhlas swarga, angon wedhus ikhlas yo. Swarga sing mari swarga ora mufti ini, ikhlas ya. Wah yo cocok. Ra cocok piye fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, ngon wedhus golek. Ya wis, kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane Allah. Mergo ngindari konflik ku ya ibadah. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil. Timbang ning omah bentrok pergi. Ibu ngaji to apa lah pokoke metu. Jadi Allah tuh gak suka kalau disifati sesuai seleranya, yang nyifati itu gak suka. Coba orang Yahudi, nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Kita ini kekasihnya Allah, gak mungkin disiksa. Allah ya duka wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka.
Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka tilka amaniyuhum. Ya duka. Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, al-qayyis man dana nafsahu wa alima lima wa amila lima ba'dal maut. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh wa tamanna ala Allah al amani. Tapi khayale ning Allah. Dhuwur. Kayak kowe ini lah ora tau ngayal dadi wali ora tau ngayal bu swarga pokoke urip. Bar ngaji mau seneng apa klathak sebariku kancanan tukar-tukaran nomor damai. Gak penting swarga neraka gak penting relasi. Amit-amit tenan di murid kowe amit-amit tenan Yesus ngaji sabar kowe di murid kowe ngaji sabar. Aku urung tahu roh diskusi cocokan makna mau Gus maknane apa urung tahu. Akhir diskusi ku mesti yo tuker-tukeran apa? HBB kenalan. Urung tahu aku keterucut roh mau Gus maknane apa? Perkara ada apa harus takok. Lagi makro ana dhewe. Allah karim ya Allah ya Allah. Amit-amit tenan. Tapi ngono-ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi. Wis kula serido sak rida-ridan wis. Kula de guru Mbah Mun yo sabar, de bapak kula nggih sabar, ibu kula ngrumat santri nggih sabar, Mbah kula riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Mun nasihati kula wis dadi kiai rumuse sitok ngempet. Wis nuruti wong-wong mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ora wis borok mati rasane. Suwe ora tangan-tangan bener. Pertama yo kecewa kaji kok model ngene iki. Nek suwe-suwe kulino, suwe-suwe ya alhamdulillah. Ya jadi tadi ya di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjak orang lain, terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa yaghfir, bisa yu'adzib. Ya sudah seperti itu. Kira oleh nyifati Allah sepihak nurut emosimu tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu yasha. Ya sudah Allah tetap sebagai Allah kok mbok atur kowe. Lagi sing kadang-kadang wong saleh ku ora roh, mergo ora ngaji. Mulane kok kula maksudna sampean yo ora wani. Iso wae barokah bodho iku malah tok ndi-ndi. Akhire ngiyai ning Korea, ning Papua, ning tahu diri terus kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas ora masalah yo. Yes, pokoknya. Jadi sing diarani ma'rifatu ya isbatul haqqi ala ma huwa alaihi kharijan an kulli mauhum. Lah ulama ahli sunnah itu pinter daripada kayak mikir kangelan di antara sifat yang dikenalkan ke kita apa mukhalafatul lil hawadisi. Pokoknya Allah ora kaya makhluk. Daripada nyifati potensi apa salah, ya sudah nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna lan Allah persifatan kabeh mukhalafatul lil hawadisi. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mergo mukhalafatul hawadis. Wa majaril fikri utawi lumakune pira-pira pikiran kasiratun iku akeh. Faminha wa asrafu alamin. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha zinatal arsy.